dipersilakan untuk keluarga besar dari Kudu Ompolai juga. Monggo diatur ini Pak, Ibu. Jalannya diatur. Mangga muter dulu. Pantes di sawah, wadon lan lanang si pengantin, si pengantin manis mesemi, manis beseme karo somai gawe bunga, hari gawe bunga sing dadi lanang sumping kembang kembang wijaya, sing dadi wadon selendang pelangi. Kita nemen di temuannya mendikit ki lagi harum mewangi mendadini yen lo mlaku iring-iringan sing dadi wadon selendang pelangi penganggone, sing ditembangi pengantin sayang sing paling eman. Ayo muter-muter kanggo pengantin sing paling sayang bu pengantin sing paling eman. Nah kita nih sih siapa sing nyawer? Kanggo keluarga besar Bapak dan sekeluarga ya, sebat libur selalu. Kanggo Neng Rika, joget. Pantes kisauan wadon lan lanang si pengantin manis mesemi karo somai gawe bunga, sing dadi lanang sumping kembang kembang wijaya, sing dadi wadon selendang pelangi pengantin.
wadon lan lanang si pengantin manis nih seni karo semai gawe bunga sing dadi lanang sumpinging kembang kembang wijaya sing dadi wadon selendang pelangi penganggone lagunan makasih terkesuwun makasih yo mamai Mokhtar apa iya Mokhtar Armila sing paling sayang Mama Carmila sing paling sayang Menda dini bu ade menda dini yen lem laku iring-iringan Ibu ade sayang Ibu ade sing paling iman ya dong Duh Ibu ade sing paling sayang matur kesuwun Ibu ade gantian ya Ibu kasih Ibu kasih gantian je Bapak Yot lagunya apa sih ini kasih ganti kan pengantin baru baik Ibu kasih Mama Carmila gantian pantes disawang wadon lan lanang si pengantin oh iya apa kana Ibu Irmi sayang ya kok diputer maning Laura sida kesuwen berarti ya Ibu kasih lagunya pengantin baru maning serombongan keluarga besar kanggo Bapak Kasan ya.